Astana Gandamadana kuwi papan pesaraning para darah Mandura, leluhur Mandura kabeh semare ana ing Astana Gandamadana. Dumlenggeng pungkasan dewa paring dawuh kalawan pun gagang. Lamun turas Mandura dikeparengake gayuh wujuding wahyu purba sejati. Gandeng pun kakang kuwi nadyan tinemu tuwa. Nanging pun kakang ngakoni yen to pun kakang iki cubluk ing nalar tuna ing budi. Yen ditanding karo Yai Prabu Kresna pinter Nalindra Ndrawati tinimbane Nalindra Mandura. Mula praptanipun kakang ning Praja Ndrawati iki nanjehake apa pancen kepara nyata sasmita ingkang dak tampa mau. Ingkang angka loro. Aku tak takon karo Yai Prabu, yen to pancen Yai Prabu Kresna kuwi wis midanget sarta wis wanuh lawan sasmita ingkang wis dak tampa iki mau. Mula kage paringa dawuh jlentre wahyu purba sejati mau mapane ana ngendi sarta tegese piye lan wahyu mau wujude apa kekuatane nggon apa sarta pigunane nggon ngopo. Kresna kan samamuji syukur amangka
Purpuri sang perbedarat Sisaning Bisono, Solo sinang pemerang blok Mister Master tantur lambai budu, sinang tur tuntur, katilo tulo tulat melat tempel radio, minur sinang pun pemerang diskoro karena di tim yang zaman baru. Bilar di tameng lalu pemain ketuk kapasan lingku pintu, tanpun rendeng perlambang matumbo tumbo, marmo banggo panggung. Panggung-gung sanggur wekoto sebebiar dumadining wayang berwo berwakan ikondoni narik uruting boso dumeng kuno ngumus boso iya niraraso yokaraos mulat dari rohang rosawani beruhin diri rosoru mongsong rumangsani lirjalmo milukoco jarwefus renakup canjar itu lo pejibus gemelar juning bakliran Jika sejati nak meriksa ni pak garan digit perlu Suryo condron dalam yang kartiko pinur boku terating kawoso sari ratri angi dari bawono purwo tekeng tu sino gilir kemanti teman tati kebetangan ing dino sasi warsi bintu kang sarto abad tetuk lantang kartu mangkar kalau seram bun kalau jawab pating kerbia Dado padang ing kutu-kutu walang toko Burun monom yang burun doyo dado beranaan tanpa wijalan Padang terawangan nari sanggwang rawi Ing ngasamur bawani jagad Mungging jagad wetan tu mungup-mungup Mungging hanggerani wikir abang merengangah Lamun keksi yayahan dilapo bumi soyo dangu Sumunus sanggwang arko Katon semua belak kelan kiring abang ismu jenar Kapar balan dari sang ibang pasoto, tanam tu katon hijau, royo-royo hamangku gunung, ingat biru moyo-moyo, tujuin gunung kenembelan dan tanam kasir yang perapan jono, lenggat lenggut, nganti kaya gunung, maku pomiku, tanpa tapis tangguh selain kau lo dasi, dengar sanggup yo buku, harap tegal sawai. Anglo seluruh tanah penduduk desa bisa sendonan sesindenan mikul garu gune
Anggiring Raja kayane samane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil. Katos nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat. Sinar jagat kang sambut yedo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani. Kekuwung praja ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik. Abantu karo pambukaning kondo sarat trimangge. Krono guru Dwarawati dumasi nang kebuluk banjaran. Singasapanto ya benawi tinabi ombak samudra drang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cakrawala. Wane-wane cangkring wisip. Samene kreping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet yang sarang burung. Monologi pasisir antar sasobat sembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanam Tuhan ngerembuyung uruyo-uruyo karang gitri uruyo-uruyo nang klopro pantono misubur pasite mawur setengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjangan ngerang sang langit linggak-linggok lampain tuh yang mijil saking sendang-sendang mending tertani ini binoro-poro planeti nabi waduk binentuk-bentuk kinaryo hangini sawah yang pantek gelaning norokismo wakil panglain tetanen dibasan tan orang bisa cengkang kang solo satu tiran-tiran tam tukang murakabitan dio batalisri aglaring basa binan yayah rukmi sari kang binang kubertiwi patek gelaning pobol wijo ngangar buyung kegodongani hamiat woi nanti kaya manglung-manglung wabit bitani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadurutan kuciwa cinawi kulkan ngamawek kesarasaning diri ingon ngerojo koyupi tewin sang sanger moko lamun jangka gelarin bangunan lamun panci serap suryo samyo mulik marang kandangi diwi-diwi datang ngerojo cangani kandangan kukin anjing palang labet bisa king tindak durutannya cuti samyo sayok saya kapti akaryo guling nuso bongso tuwi negaring Dwarawati ono guni bangin gunung anggun ikan somri alastari run tumurun terah tumerah sadar-sadar guru gani lingkungan langkung-langkung lampu tinaliti jalmo samur-samur isang geman sepen saking tindak sangso sinang soyo tebing wodo winodo anak-anak mong samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jatiling sijiban ingin biji temah wujud manung galing cipto rosa karso hamba barkaryo ingin berasa kini garing doro watin lekusung dengan cik parang zaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gedeo puri padang jagate dur kukusi turto aduh kuncarani turto kasus reng monco projo lah sinento wau ing asto besaran ngadil projeng Dwarawati menang rocapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nomo mestani jejuluk sang noto prabu Sri Bathara Kresna ya sang noto prabu Kesawa Harimurti Sastra Sumpena ya sang Danardana ya sang Wisnu Murti ya sang Wisnu Dewa ya sang Sastra Sumpena ya sang Narayana Narendra pepakuning bumi ing kanggung jejegaken kautaman Purisa juga lenggah mateneng dampar ora mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Wisnu Angin Jawanta Binayang Bayang Sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan Pepanggengeng pasibaning Prawadyabala miwah para nayaka mbekambir mlebar yaya samudra datang ke tepi miwa sanggaring para anungan tumuli projeng Dwarawati ing samping parang nerpepeh nerpepeh pindha soto matarangan suku janggut temen dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane putra noto satru ing parang garudo alatin sombo
Raden Kusuma kelak mopo. Menggerakkan Senopati ke gedung tetanggulani kewu perut Sring Durawati satru yang garboru Raden Haryo Setyaki ya singo pulang joyo ya tambak yudho ya mersini wiro ya yudhono tambung kasing paseban sangin dia mantri muka pasani projo satu dalam ibu doro kandang rekino pati udowo ya sang kresneng koro jadi aku mangguru jeling pangan dikong dari kabar lisan Sampai jumpa.
Denoning pasewakan Pusono maneka warna Tengotiono Miang Panjra Salwaroma Banyo kang su merat kenareng teco laliwara Lat sisiring tadi Wimbo kekondom re Mingin Maruto Maruto Mando Mangambar Kumas
wang semono mati nuli. Ono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget jeneng para Kakang Pati Udawa ingsun biji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Nun iki diwaji sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Paduka Gusti kula ingkang sinuling Darawati, wonten sabda pangandika Paduka Gusti kula Sang Loto. Ingkang dinampi dhateng Kempati pun Udawa. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manampi ndoro salomba pinanjering alun-alun katemping sawirana. Kumitra caruk maras. Nanging sarep wonten karsa paduka tebi saking raos kemarasan diwaji. Kemarung ing abdipun Pati Udawa cemadung dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun. Maranata tata rakiting negara ing Darawati. Mula diyaki matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantur ing karempit Kakang Pati Udawa. Diwaji sembahan kula menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe angujiwani. Para kawula sami sayek saka kapti akar luhuring nusa bangsa tunegari Darawati medhaipun proaktif prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane kamprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca Gusti kula ingkang sinuwun. Iya ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggali ingsun ana liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ing abdi kepatihan namung dereng sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ing abdi. Kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Sinuwun ing Darawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Apa dene sira kadanging pun Kakang Yayi Dimas Setyaki. Prayogakno anggone siadi ngadhep ngarsane pun Kakang Dimas. Mriki Koko Prabu. Sampun mboten kirang mlanggengken kula ngabian tulung ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung dhelan sak samuripun kembar kula ngaturaken sembah. Semoga yang pabek diripun ingkang rayi kunjuk sanda pepodo paduka Koko Prabu jimat sembahan kula. Setyaki dak tomporan liwat pengestu nipun Kakang Tampanono. Lho bendingo jimat paripin daya lo ingkas santusan. Atma janing sunana anunganin dito bocah mursid. Iso mikul durmendem jeruk karo wong tua jomongkan dekoneng pangucap naing kababarut hati pakarti sombo. Kudarjo sak prapta munggir kuluk kusumo kilat moko tansah pinangan ing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra pun sombo Kanjeng Rama. Namo kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Rama Prabu jimat sembahan kula Rama Prabu pengayoman kula. Iya ya kuluk sombo ingsun tampa ora liwat pangestuning pun Rama Tampanono yungkir kula pun dinggo jimat paripih daya nono ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Pangestu paduka mawakono kabagyan ing gesang kula prayogakno nggonira ngadhep kula nggih sampun mboten kirang prayogi Rama Prabu. Nyuwun pangapunten Koko Prabu, sawetawis radirandhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu sesembahan kula. Ingeng rayi ngaturaken masegan ponokrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat Pati Indra Jala Dewaku. Ya, Yai Prabu. Kaya ora dadi ngopo. Nggonira ngacarani marang sowaning pun Kakang ing Mandura marang Projing Darawati asung pambagining Kyai Prabu wis dak tombakan ya bombong penggalihipun pun Kakang ora liwat pun Kakang ing Mandura ngaturaken pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk ngastani Kyai Prabu Darawati. Koko Prabu kula tampi akarya bombong raos sing manah
mboten langkung kasih cakno anggen jengan di kolenggah koko Prabu Manduro. Yo Yai Prabu, kaya surah kurang prayuga praptaning pun kakang ana ing Praja Indrawati dina samangga iki. Nun sewu wa. Nadane ingkang putra ing marang Garuda pun sombo. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Anak lanang iya. Sombo tak tampa sira ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestuning awakmu ing Mandura tampan ana sombo. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah. Wa Prabu Manduro. Anakku sombo kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning wong atu amu Mandura marang Praja Indrawati. Koko Prabu. Lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki. Kula pun dinggo jimat paribe. Dayanane ing kasantosan paring pangestu paduka mawono kabagyan ing gesang kula Koko Prabu. Semantun ugi ing ngabdi pun Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ing ngabdi pun Pati Udawa ngaturaken sembah bekti kula katur. Kakang Pati Udawa, nggih, kasinggihan mekaten. Yo. Ndak tampa mung tiba padha-padha ngelingi. Lamun Kakang Pati Udawa kiti nemu redha tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang batas nak sandang? Lamun aku wani nampa marang sembah ing Kakang Pati Udawa. Mula sembahmu tak tampa mung tiba padha-padha Kakang Udawa. Mboten dados menapa sinipun sampun dadosaken suka marwata suta manahipun ing abdipun Pati Udawa. Mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga sewaning Baladewa marang Praja Indrawati dina samangga iki. Kakang Pati Udawa. Nun sewu Kakang Prabu. Saestu adamel gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Indrawati. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura. Bilere kelenggan menika badhe keparang rawuh wonten Praja Indrawati. Saestu ingkang rayine diangraket Arata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Kakang Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kacina tandha bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda Kakang Prabu. Yai Prabu, wonten timbalane ngadhau. Nadyan nembe kawiyo sing mangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggaling pun Kakang. Nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang mergo antaraning Mandura lan Darawati iki loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Kasinggihan mekaten. Mongko pendak-pendak pun Kakang sowan marang Praja Darawati. Pangrasaning pun Kakang ora beda lamun pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono gomong sakala yen ana kaludangan ing kemirunggan Yai Prabu Darawati keparang tedhak marang Praja Mandura ilang ngajigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkun kaya dene Darawati kadang Yai Kresna. Matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun andatosaken kagiat rawuh sing manah dene rawuh paduka ingkang sakawit kula aturaken tanpa pepoyan upami wonten paridamel tumunten kababarna ingkang rayedya ngangrungaken jangga nilingaken karna amastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Kakang Prabu ewadene sakmangke dene tedhak paduka namung netepi dhateng dharmanipun tiyang sepuh ingkang tuwi dhateng kadang taruna ingkang raisa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung ingkang ngendhatosaken jibek raos sing manah dene tedhak paduka menawi namung netepi dhateng dharmanipun tiyang sepuh teka anyarengi dinten pasewaken Kakang Prabu. Yayi setemene ora kajarak nggonipun Kakang Suwanana Praja Indrawati anyarengi marang dina pasewaken nalika pun Kakang mrapting ing tapel wates negara Ndaraka. Dumadakan kagiat penggaling pun Kakang yen to weruh umbul-umbul gendera rontek lan akeh para kawula ing padha nglumpuk marang kutha Gara Negara Ndrawati kacena. Lamun sira Yayi Prabu nedhanganake pasewakan agung mula daya-daya pun Kakang munggah ing Datulaya ingkang wigati
namun kepingin ngerti apa to sababe Dinyai Prabu anake pasewakan ingkang benih laladan ingkang wis Koko Prabu jejeripun kula menika ingkang anampi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu menika minangka dados tamu wonten negaring Ndorowati. Mila menawi sampun satrepipun kula ingkang nyuwun priksa Koko Prabu. Alah dalah ya Kresna. Sepira kluputanipun Kakang Diagung Pangaksama. Ya mung ana bab ingkang bakal ndaturake marang sira Yayi Prabu. Ngengingi babakan negari Mandura dudu. Menapa ngengingi babakan negari Ndorowati dudu. Nanging apa yang bakal tak takokake marang sira Yayi magepokan kelawan turas Mandura tegese ana sambung rapete kelawan sira Yayi Prabu pun Kakang apa dene kadangku Bratajaya lelampan menapa menika Koko Prabu ya teng barangipun Kakang Rudha Majungane sowan kula semanggaken purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Hendra ingkang wis wida kasiring samirana Sekar Kadung Kungas Gandanyo Maweh laras renaning dio dosaken kagiyat sotaning manah dene paduka paring dawuh inedya paduka dawuhaken dhateng ngraying Ndorowati magepokan kelawan kula wangsa ing Mandura. Koko Prabu keparenga kula mbabaran ingkang sejati kula nedya ngangluraken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Kersa kula wonten paring dawuh ngene bakal aturipun kakang katur marang Yayi Prabu Ndorowati ora liya kawiwitan saka pasumenan ingkang wis ndak lakoni ana ing dina Sukra Kasih kepungkur pun Kakang nalika semono sari naritis sesemek kron raja mola bebantal boto sarimbak pengajaping pun Kakang mung kepingin laku prihatin nanging dumadakan jroning pun Kakang laku prihatin sari naritis mau jebul malah entuk sasmitaning jawuting ndak tampa nampi sasmitaning jawate ing sampun ngatampi paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya sasmita jawata menapa Koko Prabu? Cetha metu marganing pasumenan swara ingkang dumeling ana ing karnaning pun Kakang nalika semana jawata paring dawuh yen to titi mangsa kala iki ora suwe meneh dewa bakal matedhake kanugrahaning kewinastan wahyu purba sejati. Wahyu purba sejati ya mongko wanter sabdaning dewa yen to tumurune wahyu mau bak mapan ana ing astana Gandamadana. Mongko astana Gandamadana kuwi papan pesaraning para darah Mandura leluhur Mandura kabeh semare ana ing astana Gandamadana dumeling pungkasan dewa paring dawuh kalawan pun Kakang
lamun turas Mandura dikeparengake gayuh wujuding wahyu purba sejati gandeng pun kakang kuwi nadyan tinemu tuwa nanging pun kakang ngakoni yen to pun kakang iki cubluk ing nalar tuna ing budi yen ditanding karo Yayi Prabu Kresna pinter Nalindra Ndrawati tinimbane Nalindra Mandura. Mula praptane pun kakang ning Praja Ndrawati iki nanjehake apa pancen kepara nyata sasmita ingkang dak tampa mau ingkang ngangka loro. Aku tak takon karo Yayi Prabu yen to ya pancen Yayi Prabu Kresna kuwi wis midhanget sarta wis wanuh lawan sasmita ingkang wis dak tampa iki mau. Mula gage paringa dawuh jlentrehe wahyu purba sejati mau mapane ana ngendi sarta tegese piye lan wahyu mau wujude apa kekuatane nggon apa sarta pigunane nggon ngopo. Kresna Koko Prabu estunipun wale-wale menapa panggen kula ngawontenaken masewakan menika inggih mboten benten kan menapa ing sampun paduka dawuhaken. Lho tegese mbok menawi sampun pinesti kodrating Wang Mahadasa kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu nampi sasmita ingkang sami sing padha piye tegese nalika dinten Sukra kasing kepengker ingkang rayu ginyumpena wondene kekababar kawrusita madyaning pasumenet bilih titik lenggan sak mangke Jawata Bathi matedhaken kanugrahan inggih menika ing winastan wayu purba sejati mapan meneng astana Gada Madana. Mongko sareng kula nyuwun pirsa dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh lerekipun babakan kanugrahan inggih babakan wahyu purba sejati mongke ing rayu ginampi sasmita ingkang saking marganing pasumenen ing isinipun sasmita kala wau mboten gesek kan menapa sampun maduka ngendikaaken ateges pancen kepara saestu bilih mbok menawi menika dados kanugrahanipun Turas Mandura ketitik dumawaing wahyu mapan wonten ing astana Gada Madana Koko Prabu jagat dewa patra jagat pangestu kara. Wah Yayi yen to pancen kaya mengkono tegese kaludangan ingkang becik iki aja nganti disingkirake aja nganti diliwati. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu sabab sajek jumlek Baladewa urip ana ngalam padhang kuwi aku ora runate kedulungan wahyu mula mbok menawi iki kinodrat keparange Wang Mahadasa utawa Baladewa kedunungan wahyu mongso kala iki aku tuntunen aku gandinen biye carane supaya iso nggayuh pirangane wahyu purba sejati mau lan sadurunge aku tak nyuwun mriksa wahyu mau werdine apa lan pigunane piye. Kresna Koko Prabu miturut sasmita ingkang sampun kula tampi wahyu purba sejati menika cacahipun wonten sekawan. Lho cacahe ning papat. Inggih papat kuwi apa wae? Sekawan menika setunggal winastan cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka tiga reksakaning rat, angka sekawan inggih menika yuwananing rat. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Iye kasinggihan mekaten. Tegese piye? Cahyaning rat menika mboten benten utawi mboten badhe sisip menika winastan Wahyu Ratu. Cahyaning Ratu Wahyuning Ratu. Kasinggihan mekaten. Wimbaning Rat menika wahyu baboning ratu ingkang kedah nampi satunggiling wanita. Sabab sampun disebut dipun sebataken menika wahyu baboning Nalindra. Reksakaning Rat. Reksakaning Rat menika wahyu patih. Yuwananing Rat. Yuwananing Rat menika wahyu wadat. Tegesipun sinten ingkang sampun nampi wahyu yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra prameswarinipun kedah namung setunggal mboten kenging kalih utawi mboten kenging wayuh. Oh ngono. Inggih muga-muga aja aku. Lho kok muga-muga sampun ngantos Koko Prabu menika dos pundi nyatanipun wahyu menika mboten saged dipun ajengaken sinten ingkang nampi. Inggih kedah nampi ngaten kemawon anu dhateng kodrating Gusti. Cahyaning Rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Yen ngono tegese purba sejati bakal tumedhak ana ing astana Gada Madana mau papat cacahe. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Kresna wonten paring dawuh yen to pancen kaya mengkono apa ora prayoga
lamun pun kakang lawan Syadin jajal ketrimaning urip mapan ning Astana Gadamadana ngelakoni semedi malah dining eneng kono mengko sapa ing bakal entuk wahyu ya kuwi ingkang ketrima uripe kula nuwun sewu sejatosipun sasmita ingkang sampun kula tampi menika kula nuwun sewu mapan ning Astana Gadamadana menika mboten kedah alampah topo lho la tegese sinten ingkang saged lenggah wonten ing Sela Gilang tilaranipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya inggih menika ing badhe nampi wahyu ratu tuwin wahyu baboning ratu sapa sing kuat lungguh ning Sela Gilang tilaraning Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ya kuwi ingkang bakal kedunungan wahyu ratu lan baboning ratu inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu mila dinten sak mangke kula nglempaken sanggaring para putra para kadang sentana estunipun badhe ngrembak perkawis menika nanging malah kepasang yogya katujuh inginu dene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten ing mapan mriki utawi wonten ing garing Dorowati malah sak mangke tumunten kula nyuwun dawuh wonten rega pertikel kados pundi tuwin penggalian paduka kados pundi Koko Prabu keparang ambah barana dhateng rayiing Dorowati Kresna kula wonten paring adawuh gandheng cetha lamun pun kakang lan Syadi ingkang nampa sasmita saka dewa tegese tu miturut pun kakang ing Mandura ora bakal kliyo meneh wahyu purba sejati mau mesti bakal tinampa dening Turas Mandura mekaten Koko Prabu lan nitik lawan pengendikaning sira yayi Prabu Ndarawati yen to wahyu mau ora mung mapan ning angganing titah ingkang wujud jalma utawa ingkang asipat jalu kaya pun kakang lan Syadi nanging uga ana ing winastan wahyu wimbaning rat tegese kuwi baboning ratu mula petunganing pun kakang ora ana kejaba mung adimu lara ireng ya si Bratajaya ingkang sawetara mapan ana Praja Ndarawati apa ora luwih prayoga lamun Bratajaya uga dikanthi mapan ing Astana Gadamandara tegese upama katrima uripe Yai Prabu Kresna Yai Prabu ingkang bakal entuk wahyu ratu upama katrima uripe Baladewa aku ingkang bakal entuk wahyu ratu ning muga-muga Sembadra ya komanan marang ketrimaning urip tegese Sembadra entuk kanugrahan wimbaning rat baboning Nalindra tegese bakal pinardawa kamulyaning Turas Mandura Kresna sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra bek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kura reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rawang wang Ong dereng ngantos paripurna sampe Balwacana nata ing Ndarawati nami panjenenganipun nata ing Mandura Prabu Baladewa nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu ujar waganten wardu jar waken sakna durung mat abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping punika sing babon amu apa to kang dadi darunane ora numancan ora nggih gajah medha saka wandilan kejawi namung sawanipun Nalindra tlatah sabrang ingkang wantun mancat pun cerita minggah datulaya miyak kang samya sumeh mangrung wong kembang para kawula kanca piyak piyak ana daya mikir dalan we
sinong wati cakat kinari among mbak lumembak pombak ing samudra tambra kanggem awit to denceng dencengan Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sawanipun Alindra nitik busananipun menika Alindra mbok menawi saking tlatah sabrang Koko Prabu jagat dewa Bathara sajai panjen ngono Kresna yen panjen ratu sowan iki bakal darbi sedya ingkang becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bawa Laksana nanging mau bakal mbebutek banyu bening kana negara Indrawati. Aja melu-melu pasranipun Kakang, aku yang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu lenggah ing prayogi. Yo. Yai Prabu kaya surang-urang kepenak praptaning pun Kakang. Kisana sampun kinten kula tumambu, yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan kisana menika Alindra saking pundi? Sinten jejulukipun kisana? Kisana ingin katemben rawuh. Munamit pasang kaliman tabi tinebina ing loduni dumawa ing nawang tuwang. Siluwun. Menawi paduka dangu dateng kula. Kula mlingka wingking saking negari Pagralun. Wonten ingkang sudi mestari dateng kula, kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara, nonton kasinggihan mekaten. Menapa sampun kepara nyata bilih kula menika sowan? Ngersanipun sinuwun Prabu Darawati. Mboten wonten kalih inggih kula ingkang ngrenggani projing Dwaraka jejuluk nata ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalah. Wah, mlai ngaten mboten sisip. Anggen kula kedarang-darang kekalangan malaya bebasan ngideri jagat. Ngestu padha sesembahan kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma ingkang utusan dhateng jasad kula supados kula sowan dhateng negari Darawati ingkang wigatos mboten sanes kejawi namung badhe munjuk atur menawi dados kersanipun pundhen kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayatma mekaten kisana iye namung sadherekipun kepareng kula ngaturaken sembah sugem kula kunjuk inggih kula tampi dawa sami-sami lajeng menapa ta wigatosipun dene jengandika dipun utus dening Prabu Godayatma ing tawang gantungan sepados rawuh wonten garing Darawati ingkang sepisan Ratu Gusti kula Prabu Godayatma ngaturaken salam taklimipun kunjung ngersa paduka sinuwun Prabu Darawati inggih kula tampi dawa sami-sami tungkap angka kalih wale-wale menapa sinuwun estunipun Sang Prabu Godayatma menika sampun dangu anggenipun kepil-kepil lan kumacelu kepingin garwa dhateng satunggiling wanita satunggiling wanudya nembe menika kula mangertosi sareng kula katimbalan sowan tumunten kula kaparingan dawuh dening sesembahan kula Prabu Godayatma bilih boten wonten wanita ing keduga ngrubuhaken jiwa bebetengipun Alindra ing tawang gantungan kejawi namung putri saking negari Darawati. Putri saking negari Darawati ingkang saknyatanipun menika putri saking negari Mandura nanging sakmangke lenggah wonten projing Darawati. Lajeng sinten ingkang dipun kersakaken dening Sang Prabu Godayatma? Mboten sanes kejawi namung rayi paduka
inggih menika putri Mandura ingkang wewangi Dyahayu Wara Sembadra inggih lara ireng inggih Bratajaya inggih putri menika ingkang saestu saged damel hujat penggalipun Sang Prabu Godayatma satemah sesembahan kula Prabu Godayatma menika nglampahi gandrung pendak-pendak tansah gandrung dateng satu giling nayoko ing tawang gantungan kininten menika inggih menika Dyahayu Wara Sembadra mila sinuwun sawan kula menika namung badhe ngebun-bunin jangan jejawah sonten kula sampun nyawisaken jempana joli-jolan kinarya pamboyong ing pinanganten putri calon inggih menika pun Dyahayu Wara Sembadra mila saking menika sawan kula namung badhe wonten suka lelan ing penggalih paduka Gusti kula ing Durawati keparang amang ringaken utawi paring purba wasesa dhateng kula anggen kula badhe amboyong dhateng ing rahipun Wara Sembadra sasamunipun samangke Dyahayu Wara Sembadra menika prapting wonten garing tawang gantungan estu mboten badhe dawah wonten ing padhasuri nanging badhe dawah wonten ing kasur babut mila samangke kula ngentosi dhateng sabda pangandika Gusti kula ingkang sinuwun menawi putri Dyahayu Wara Sembadra keparengaken kula boyong kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging sinuwun menawi Gusti kula sanata ing Darawati mboten keparengaken Dyahayu Wara Sembadra menika kula boyong wonten garing tawang gantungan kula menika namung mboten duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel nadyan jaya lengkara menika ijen tanpa ruwang nanging kula mboten badhe wang-wang nebak kandeling beteng negari Darawati jaja muntap lir kinatap duka yayasine pe netra kocak ngundarandir hidupnya mangolon saka ing ora mengkuto dhisik Sang Prabu Jaya Lengkara lho menika sinten ditepungake wayan panjen durung manuh aku putra ing Darawati satra ing Paranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka oh Raden Samba putra Narendra ing Darawati ya dasar kepara nyata wonten wigatos menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula dereng kemawon sinuhun Darawati paring dawuh tumunten panjenengan ingkang dawuhaken pangandikan dhateng abdipun Jaya Lengkara Jaya Lengkara wonten dawuh ingkang sekawit kepenak tak rungokake nggon mumunjo atur ngesan ing Kanjeng Rama Prabu wiwit purwa madya pusanane kepenak tak rungokake nanging bareng tekaning padha rembugmu kok sajak ngilani marang dadaning wong Darawati kowe matur yen to Kanjeng Rama Prabu ora maringake Kanjeng Bibi Wara Sembadra ya Bibi Bratajaya tok boyong marang negara ing tawang gantungan kowe matur ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya wong Darawati tok kon supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel bakal mbok tebak kandeling beteng negara Darawati padha karo kowe ngilani dadaning wong-wong Darawati padha karo kowe ngilani dadaning para satra sak Darawati menawi sinuhun Prabu Darawati mboten maringaken panci menika ing badhe kula jarak pancen menika ing badhe kula lambai mila kula menika nuwun sewu nadyan wujudipun Nalindra kula menika ratu sing ora wedi wong kula ratu sing ora wedi karo sapa-sapa aja kok mung jamak lumraing titas wanta nadyan dewa mudhun kemawon menawi mepalangi karepipun Prabu Jaya Lengkara rawi-rawi badhe kula rantas malang-malang badhe kula putum Jaya Lengkara wonten dawuh saiki ngene gandeng cetha nggonmu prapta ning negara Darawati iki mung bakal gawe geger tak ajangi jembar leganing atiku wah kersanipun ngatos pundi yen mancan kowe bakal mboyong marang Bibi Wara Sembadra kena tok boyong yang perlu dapno karo sembahanmu Prabu Godayatma nanging aku njaluk lakonono sarta lebonono sayembaraning Samba lho panjenengan Raden Samba badhe ngawontenaken sayembara menapa sayembara perang sayembara perang iya dasar para nyata sayembaranipun ngantos pundi sapa sing cilik gedene sing ngukuri kadidaning Raden Samba saiki kowe iso mateni aku
mengko kowe bakal mboyong Bibi Wara Sembadra. Nanging yen to kowe ora keduga gawe sirnane Raden Samba. Ana klakon ratu tanggo gateng sirahe. Raden, wonten pundi papanipun netar kadedayan? Ana ing kenteng kawat blabar waja metu njaba. Aku yang bakal ladeni karo kowe. Monggo, kula dhewe akan medal cawi tak tetere kadedayan iki ngopo Raden Samba. Bagus, bagus. Ini ki anak ratu ini nih. Sing jeneng putra, anak sing iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Apa sing dilakoni Samba iki mau saya gawe srana bombong atine wong tuwa. Alah. Wah, lagi iki aku weruh anakku Samba nantang karo Ratu Sabrang. Mongko adat lupiya ingkang wis kelakon. Kondang tekan ngendi papan Samba ora tau wani magut suraning driya tegese ora tau wani mangkat ning peperangan. Lah kok sagedangan iki Samba nantang karo Ratu Sabrang. Biyo gawe bombong atine wong tuwa. Nadan kowe dudu anakku. Kowe iku dudu putraning Nalindra ing Mandra Prabu Baladewa. Ning aku makmu gedhe wae seneng marem bungah yen to weruh bocah enom sing tanggaping gati kaya ngono ki Samba. Oh Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Ngalembana dhateng pun Samba. Nanging kula nuwun sewu, sampun ngantos kesangeten anggen paduka Ngalembana dhateng kula. Lho, lha piye? Wong dialem kok omah ki piye? Inggih krana mangke kula nuwun sewu, kula wantun ngaten menika kula nuwun sewu lho, Wong. Ya, piye? Kula wantun nantang dhateng Nalindra Sabrang menika kala wau estunipun menika namung kula ingkang matur nanging tumandang sanes kula. Lho kusik to. Kowe sing matur sing tumandang kudu kowe iki piye? Inggih kula menika namung nantangaken. Lho, nantangke sapa? Nantangaken Paman Setyaki. Lho, lah iki mau sing engko sing tumandang sapa? Paman Setyaki. Lah kowe iki nyerwates gunemamu akeh banget nantang karo ratu ki mau ngopo? Kula menika namung pranata cara. Wo lah gembus ki. Diwasling alam teh amek kurang golek jebul ming. Wah lah. Kecelik aku. Wah. Bola dewa tekan kene iki tak kuat-kuatke. Mergo sing wingi durung ana kerampungane. Barang tekan kene digawe gelo karo Samba. Koko Prabu piye? Samba menika inggih ngaten menika. Ndorowati menika sampun wonten pedamelanipun piyambak-piyambak. Gaweane dewi-dewi. Samba menika ingkang tukang nantang sing tukang gelut Setyaki. Oh, ngono to. Inggih. Lah Udawa? Udawa menika asah-asah, ya to Udawa. Sinuwun menika kok sangat anggen paduka menika ngina dhateng kula punika Nindya Mantri Bunga Parsaning Praja Pati kok ana asah-asah mboten sekeca manah kula. Lah wong kowe iki ya ora tau perang upama perang ya ming nelabung. Nek wis mungsuhe ketok kalah tumuli kowe lagi maju. Ning nek mungsuhe isih rawa birawa perkasa kowe ora tau gelem maju sing tok ndelke ya ming Setyaki rak ngono to.
Panjenengan kok priksa? Lho apa aku ki orang gateke karo solah bawamu to. Ora yo tak gateke to Kakang Udawa. Oh iya matur sembahipun panjenengan gatosaken dhateng kula. Wah, ya wis. Setyaki wonten dawuh. Kilo goleke gawean anak mulanang. Matur nuwun nggih, dene sampun paring pedamelan dhateng tiyang sepuh. Sami-sami, Paman. Wah, jebul ana wis sing nantangke dhewe sing temandang dhewe sing ngasut dhewe edan. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Kok Prabu menika sampun sepuh kok pekaraman ngaten menika kok tasih dipun lajengaken lho. Wah, ya ming dinggo. Cegah lek. Mboten kenging kok ora ku. Yo yo. Lah iki terus piye Kresna? Becike piye? Mangke menawi Ronalindo menika sampun mundur saking negari Durawati, tumunten kula badhe nganti Kadang Paduka, inggihipun Nyai Bratajaya. Prateng Astana Gada Madana. Yen to pancen kaya mengkono keparingi siadi, kula nyuwun nganti sanget kok Prabu sampun ngantos negaken negari ing Durawati. Kula suwun suka mepajar dhateng ngawontenan Projing Durawati kok Prabu. Yo, aja kuwatir. Yen pancen setyaki mengko ora kewaganan iki kridaning Prabu Jayalengkara. Pasrahno marang pun Kakang. Tak takrim utuh Jayalengkara sepira kekuatane. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Udawa wonten timbalan. Kaya wis paripurna gati ning pananggilan, murugake budhalo kang padha sebing ingsun kundur ngedhatun, kawulanipun parmadal pasilan yen tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh, diri ngestaken dawuh. Kok Prabu menapa mboten langkung prayogi prapting kedhaton pepanggihan kanan ing rayu tetiganipun. Bab iki ketemu mburi. Sing wigati negara Durawati kudu tentrem dhisik Kresna. Nun ngestaken dawuh. Cekap mekaten kok Prabu aturipun ingkang raing Durawati. Yo, Yai Prabu. Purna gatining pananggilan. Sarta suku tur kedaton jeruk saking dampar kula ginampi gambaran gading kadhiraken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandra tindak Nyosri Nararata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Pari purna sang nata arsa wiyatundur Yasune puriki ta ta
Matur sembah nuwun.